Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di channelku Tony Bocah Sumur Besar. Oke lor, kita ceritanya arep tuku bakso iki nek Kuwati. Wis mari ke seruanku. Oke lor, iki mulai perjalanan tuku bakso. Jalan-jalan bersama teman sangat menyenangkan. Hilangkan keluh kesah seharian. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Oh iki sepilo regane 5.000-an. Wis iki boy. Jalek kene kanca. Iya. Iki abu maksudnya oh iki pocil-pocil itu tuku bakso ya bakso biasa wae alhamdulillah. Oh iki ana kolame bocil-bocile kolame. Ana tempat kolame. Oh iki yang duwe bakso. Ora. Dengan apa ya? Aja lali. Dengan Tony Bocah Sumur Besar. Ya, aja lali. Tony Bocah Sumur Besar. Oke? Subscribe please. And share and comment. Oh iki bakso nih. Oh. Ngentoli. Jom. Utumu tambah ndek yo. Oh. Iki ono kelabi warane. Oh. Tempate. Iki tempate olame. Oh, ono wet gedang barang. This band. Oh, tempate. Dah dudu. Desa. Oh. Iki mau mana ya? Yo YouTuber iki. Iya mendelah. Tahu Sik ta sik. tahu oleh bonus piro? Oh iki pakai idoli bocil-bocile. Oh iki bakso 5.000. Wis mari idoli. Tempate de Banjarwati iki. Oh, regane 5.000-an. Iki langsung dikai tahu sih. Kayak taos. Kayak sendok. Aku mantan warga. Makan. Sambal.
Oh iki Pak Sony asli utek-utek. Lho karep wae iki regane 5.000-an lho. Ono tahu, ono suon, ono pentol. Iki regane 5.000-an, lho 5.000-an. Terus iki Pak Sony enak iki. Karek dipangan. Guys mari diudak langsung mangan. Ini cek lho. Oh enak Pak Sony, 5.000-an. Iki incep tahu nih. Yang sama review on bakso jumbo arang nunggu. Pangan. Aku udah ambil babong ngono. Terminal. Iki langsung dimangan. Pentol iki incep pentol iki. Suune. Cái hòa sẽ nhìn chụp jeruk. Iki wis mari langsung bayar. Oh, pocil-pocile. Oh, sik dolanan bagaimana? Oh, iki tempatnya gawe sembayang. Oh, iki tuku-tuku. Iki wis mari mangan lho, pocil-pocile. Cek doan banyu iki yang buat ketang barang. Oh, iki tempatnya. Oh, pocil-pocil. Oh, iki yang tuku.
iki pojol kayak tunggu iki hargane 5.000-an murah meriah iki tuh tempatnya Banjarwati piro Apa ya? pentol karo asiro 8. iki aku bayar dhisik Kupone. Bonus 10 ngger ijel bakso. yo oh iki oleh kupon iki ngumpul 10 oleh gratis bakso oh bakso cilik oh iki bisa bedai-bedai tuh monggo Pak Aku ya. nggih tuh oh iki parek macet oh iki pejalan mana oh iki parek pondok barang oh, iki perjalanan iki wis mari mangan bakso iki perjalanan mulai iki langsung perjalanan mulai Jalan-jalan bersama teman sangat menyenangkan. Hilangkan keluh kesah seharian. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Come on, come on. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan. oke iki wis sampai omah wis iku keseruanku nek tuku bakso nek Kuwati hargane murah meriah hargane 5.000-an enak wis tak elingno aja lali like subscribe channelku Tony Bocah Sumur Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.